Bahkan enten dawuh awake dhewe iki sampai swarga niku lho butuh ulama, Pak. Dados benjing teng swarga niku kan enten reuni, Pak. Dadi ning swarga niki kok reuni mboten. Teng swarga niku sok enek silaturahim. Dina Setu kuwi anak silaturahim gene wong tuweke. Dina Ahad kuwi wong tuweke silaturahim gene anake. Dina Senin niku santri silaturahim gene gurune. Dina Selasa gurune silaturahim gene santrine. Dina Rebo umat silaturahim gene nabine. Dina Kemis nabine silaturahim gene umate. Lah dina Jumat manusa kabeh silaturahim gene Allah. Dadi awake dhewe esuk ning swarga iki petuk Allah niku pendak dina Jumat. Lah Allah nalikane petuk manusa teng mriku muni ngene, piye? Do kerasan apa ora nang swarga? Takon ngono, piye? Do kerasan apa ora ning swarga? Lah awake dhewe gak wani jawab. Akhire awake dhewe njawil Mbah Yai Ubaidillah, "Nggih, jenengan sing matur. Jenengan aku nak wani aku." Jadi sok ning akhirat ki awake dhewe butuh ulama mergo nyapa? Butuh jawab pitakone Allah niku. Lho lek ngono ulama ki dibutuhne mulai donya, akhirat sampai teko swarga. Mula awake dhewe harus mahabbah, harus cinta datang ulama. Bu nggih, Pak. Lah ulama hebat ki jane mergo napa? Lek cara Quran ulama hebat ki mergo ulama ki ndek wedi nang Allah. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah niku mek ulama. Aja diwalik. Kaya winginane nek wong ora tek mondok, nek maknane ngene, sapa sing wedi karo Allah ulama. Walik kuwi. Lehmu nafsi, lehmu ngonekne perabot kasre walik kuwi. Tukang becak lek wedi karo Allah ya ulama, sampai kucing lek wedi. Sing wedi karo Allah niku mek ulama, ngono lho. Aja sapa sing wedi karo Allah ulama mboten. Sing wedi karo Allah niku mek ulama. Liyane ulama gak patek wedi. Mboten. Dadi sing wedi karo Allah ki mek ulama. Mula ulama niku mulya mergo Allah dawuh, mergo sing wedi karo Allah ki mek ulama. Mula wong-wong biyen ki masyaallah. Oh, wedine karo Allah tenan ulama-ulama biyen. Ibrahim bin Adham niku nate, Pak, ajeng tindak teng Masjidil Aqsa. Posisi beliau wonten Masjidil Haram. Karena Masjidil Aqsa, Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku tuwebih. Ajeng tindak niku tuku kurma. Nalikane kurma ditimbang niku nek kurma sitok niku ceblok. Pikirane Ibrahim bin Adham kurma iki wis katut ketimbang. Akhirnya dimaem. Akhirnya kurmane sing ditimbang diadai kresek terus tindak datang Masjidil Aqsa. Perjalanan mungkin 10 hari. Teko Masjidil Aqsa langsung sholat sunnah tahiyatul masjid wiritan sare. Nalikane sare iki lho kok mimpi enek malaikat mudhun loro ka langit. Lah kok ngrasani Ibrahim bin Adham. Kat ngapa ki lho wong hebat iki jenenge Ibrahim bin Adham. Wah, iki lek ndonga mandi iki waline Allah. Ning sayang minggu-minggu iki melakukan kesalahan. Apa? Enek kurma sitok urung ditimbang dipangan. Langsung Ibrahim bin Adham tangi. Nangis. Ya Allah. Jadi kurma sitok ke murung ketimbang. Padahal Nabi dawuh sapa wong mangan barang haram, maka tubuhnya tidak layak untuk masuk surga. Balik malih buteng Masjidil Haram, balik neh ning Mekah. Teko kono petuk bakule kurma lah kok ganti cah enom. Lho Mas, biyen sing bakul kurma tuwek kok saiki sampean. Nggih, nika bapak kula. Lho, lah nanti bapak sampean empun sedo. Niki nembe 7 dinane. Ya Allah. Mas, aku winginane tuku kurma sing nimbang bapak sampean. Enek kurma sitok ceblok pikirku wis ketimbang. Lah kok tibane durung. Mas, sampean ahli warise, sampean halal nih. Bakule kurma nggih, kurma sitok pun kula halal nih. Tapi ngapunten, dulur kula niki 11. Kula halal nih, duka sing 10. Lah kok karo Ibrahim bin Adham sing 10 iki goleki pengen njaluk halale kurma sitok. Kurma sitok ya.
Lah ndekne awakmu ngarit kok isine suket campur semangka barang iki karepmu piye kowe? Iki lho, rewang kok gampang bekem iwaki piye karepmu kowe iki? Kurma sitok dibelani karo Ibrahim. Mergo nyapa? Pancen ulama iki wateke iki wedi karo Allah. Sabit bin Ibrahim niku Pak nate melampah nemu kurma. Nemu apel. Apel niku dimaem entuk separo sadar. Lho iki apele sapa? Iki dudu apelku iki. Oh, berarti sing tak pangan iki haram nek aku dizini. Akhirnya diturut Bu, enek kebun apel, teng mriku enek wong lanang. Pak, kula nemu apel niki gadane jenengan. Sing sepalih pun kula maem, niki sing sepalih kula wangsul jenengan. Jenengan halal niki sing sepalih. Lah kok wong lanang teng mriku muni ngene. Mas, iki dudu apelku. Aku ning kene mek nyambut gawe. Lah sing gadah tiyang pundi? Sing gadah ki waduh Mas. Omahe Banyuwangi. Sama nek rono perjalanan seminggu. Apa meneh saiki kumitir saiki ditutup. Jaluk alamat Sabit bin Ibrahim budal teng Banyuwangi ketemu. Assalamualaikum, waalaikumsalam Pak. Sing kagungan kebun apel teng Ponggok nika jenengan. Nggih. Pak, niki apele. Sing sepalih pun kula maem, sing sepalih jenengan halal nggih. Sing di kebun apel batin kok enek wong kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan. Kira wong-wongan mesti dipasang ning sawah. Iki jelas wong tenan. Akhir langsung muni ngene, Mas. Apel separuh sampean pangan, tak halal nih. Syaratnya sitok sampean kudu gelem ngurabi anakku wedok. Nah ora gelem ora bakal tak halal nih. Krana Sabit bin Ibrahim pengen dihalal nih. Nggih, mboten napa-napa. Kula purun sing penting jenengan halal nih. Mas, aja amen puran. Tak ceritani, anakku ki mripate wuta. Anakku kupinge budek. Anakku ki bisu. Anakku ki stroke. Ndak iso obat. Sabit bin Ibrahim batin, ya Allah nyetruk. Lang kolek nyanguk piye? Lang kok nyetruk. Krana pengen dihalali lho saking wedine karo Allah. Nggih, mboten napa-napa. Rene Mas, akhirnya dijawab nih. Angkah tu qabil tu nikah, Mas kae kamare. Krana Sabit bin Ibrahim wong santri arep mlebu kamare bojone niku lho salam. Padahal dia ngerti lek bojone iki budek. Assalamualaikum. Lah kok teko njero nek jawaban. Waalaikumsalam. Lho. Ya nenek mudeng. Nak krungu. Nenek minyut. Nak intamang. Akhirnya tangannya dilungne Pak ngejak salaman. Lah kok disaut karo sini jero kamar. Lho. Ya nenek nyentrung. Nak ita. Akhirnya Sabit bin Ibrahim lebu subhanallah. Lah kok sing wedok ini ayune luar biasa. Ditakoni karo Sabit bin Ibrahim, cara saiki Dik, dawuh Abah jadi sampean bisu. Mas, Abah ki seneng gawe kinayah. Bisu ki maknane lesanku bisu saka kemaksiatan. Aku selawase urip urung tau ngrasani Mas. Apa meneh ngrasani lurah ndadap lah urung tau. Tenan urung tau aku. Lesanku mek tak gawe zikir, tak gawe deres Quran, tak gawe matur karo bapak ibu, gak tau maksiat. Mripatku wuta ki maknane wuta saka kemaksiatan. Mripatku mek tak gendeleng Quran, tak gendeleng Ka'bah, tak nyawang bapak ibu. Maknane tanganku gak iso obah ki maknane gak tau obah lakoni kemaksiatan. Mek nyekel Quran. Tanganku ki mek tak ge sedekah. Urung tahu kok tanganku tak gawe rewang terus ngentit Nogosari, urung tahu. Maknane sikilku kuwi gak iso mlaku, gak iso obah. Sikilku ki gak tau tak gawe maksiat. Sikilku ki mek tak gawe nekani pengajian, nekani muslimah, tak gawe jamaah. Sikilku mek tak gawe silaturahim. Mas, urung tahu selawase urip. Sikilku tak gawe joget melu karnaval urung tahu. Urung tahu aku kok
Ini enek karnaval apa ya? Nggak enek. Enek ini apa ya? Nggak enek. Lak balik. Wong wedok iki joget ning dalan haram, ora sah melu karnaval joget. Hei. Besok ning akhirat enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne ri ning dalan. Rine ganggu wong liwat disingkrihne. Akhirnya karo Allah diapresiasi dilebokne swarga mergo menakne wong liwat. Besok ning akhirat enek wong mlebu neraka mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Aku pengen ngaji ning Trenggalek Pak Lurah sok enek wong mlebu swarga mergo nyingkrihne ri ning dalan akhirnya sing liwat penak. Sok enek lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat. Lurah iki menteleng karo cangkemmu ngomong apa kowe. Akhirnya Thabit bin Ibrahim nikah, akhirnya lahirlah seorang anak istimewa, seorang mujtahid mutlak namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua sing wedi karo dosa. Mula ulama itu hebat karena apa? Ulama ki wedi Pak karo dosa. Mula sampeyan iki lek enek ulama kok wedi karo melarat ya dudu ulama. Enek ulama kok wedi karo bojone barang. Ulama ki wedine karo Allah, ngono lho. Tapi lek enek kiai kok wedi karo bojo, niku jane ya mergo wedi karo Allah. Lho sampe tak bingung neh ta. Lho, ulama-ulama biyen iki karo bojo masyaallah, Pak. Makome iki wis makom lila. Lho Imam Sa'ron sapa niku jenenge? Imam Ar-Rifai. Pendiri Thariqah Rifaiyah. Ar-Rifaiyah. Niku bojo niku masyaallah keren ya, Pak. Ada seorang kaya raya niku mimpi petuk Imam Ar-Rifai iki teng swarga. Akhirnya sesuk didolani, apa kehebatane Imam Ar-Rifai? Kok iso sampai nang swarga? Akhirnya basa mara teng daleme, lho kok pas teng mriku Imam Ar-Rifai lho kok ditutuki karo alat dapur karo sing wedoki. Karo wentong, karo irus, karo sotel. Sampai awake iki wireng kabeh. Wong sugih lho. Kok enek kiai ditutuki karo sing wedok kok. Terus enek santri ini, Kang. Sampeyan iki santri ini kok ora kok ewangi kiai sampean ditutuki karo sing wedok. Mboten. Lah nyapa kok kiai mututuki sing wedok? Lah niku Mbah Yai niku awit rapi sampai sakniki mas kawin ini dereng dibayar. La ilaha illallah. Kok enek lho. Akhirnya wong sugih niku anu Kang tulung sampean atur nih. Jangan matur piyambak. Yai, napa leres? Heeh. Akhirnya mulih tiyang niku. Kula tak wangsul riyen Yai. Pinten mas kawin jenengan sing jenengan utang 450 dinar. Kiai ini kalau wong sugih niku mulih juga duit 450 dinar diweh ning Imam Ar-Rifai. Niki Yai jenengan damel bayar mas kawin, gak usah. Lah teng napa? Kowe lak ngimpi petuk aku nang swarga to? Nggih, ya kuwi mergo aku ditutuki karo alat dapur terus nek mlebu swarga. Lho tenan, Pak. Jadi kiai-kiai mbiyen iki masyaallah. Sawabare masyaallah. Pun satu, kalau kita bicara haul berarti kita bicara kiai, kita bicara ulama. Nderek ulama, nderek kiai Bu nggih. Mula jangan katakan ndak NU-NU-an lah. Kolok ning kono ki iso budal dhewe ae. Sampai dong ngindangi dulu ning rumah sakit ngene mek dikai alamat tok no, ora takon sapa-sapa ya mlebu kamar mayit awakmu kok. Lho nggih Pak, lho sakniki nuwun sewu Pak ngapunten. Sampeyan saiki golek SIM iki lho. Lek ora liwat makelar ya ora lulus-lulus ndekne awakmu. Apa meneh urusan akhirat. Sampeyan budal kaji kok ora melu KBI ya. Wis ora teko nggen ya. Lah ning donya ning akhirat ki ya ngono kuwi. Mula awake dhewe melu NU, melu ulama, niku muga-muga awake dhewe besok ning akhirat disafaati karo ulama. Nomor kali. Kalau kita bicara haul berarti kita bicara prestasi. Karena wong sing dihaul itu pasti punya prestasi. Mula diarani tembunge haul, mergo ndek prestasi. Yo, mergo haul kuwi lho. Mergo kiyaine duwe lah awake dhewe iki pengeling-eling mergo nak duwe
Lek awake dhewe ngomong nih haul berarti kita ngomong nih prestasi. Karena apa? Sing dihaul itu pasti orang punya prestasi. Kalau kita bicara prestasi, ada satu makalah berbahasa Arab, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawilu. Jikalau umur manusia itu pada akhirnya kematian, maka usia panjang dan usia pendek itu sama. Usia pendek dan usia panjang itu sama. Kok menusa niki jane akhire ki mek mati. Umur dawa karo umur cendhek ki padha. Sing umur dawa ya bakale, sing umur cendhek ya bakale. Lho lek ngono lek ndelok makalah ini memberi pengertian teng kula karo panjenengan, urip iki umur dawa karo umur cendhek ki ra penting. Urip ki sing penting prestasi. Karena banyak orang usianya pendek tapi prestasinya panjang. Imam Nawawi Ad-Dimashqi niku umure mek 45 tahun, Pak. Imam Syafi'i niku umure 54 tahun. Imam Al-Ghazali niku umure 51 tahun. Siapa yang tidak kenal mereka-mereka itu? Pintu beribadah kula karo panjenengan lewat mereka-mereka itu. Imam Syafi'i, Imam Ghazali ini umurnya mek 51 tahun, Pak. Beliau punya karya fenomenal jenenge Ihya Ulumuddin. Sehingga nek ulama sing dawuh lamun Quran ilang tulisane, maka sing kena digawe gondelan kitab Imam Al-Ghazali. Loh, Imam Al-Ghazali itu umurnya mek 51 tahun, tapi prestasinya sampai hari ini dikenang orang. Mana pondok pesantren sing gak maca kitab Ihya Ulumuddin? Loh, urip ki gak milih, dipilihne Allah. Dene dipilihne udan ya bene. Panjenengan ora milih kok. Nek oleh milih ya milih ra udan, tapi dipilihne udan, ngoten lho. Lah pilihan Allah ora tau keliru. Pilihan Allah mesti bener, panjenengan lek udan deres panjenengan sing apik ya udan deres. Lah nyapa karepe Allah Luqman ben leren. Imam Al-Ghazali ini kayak ngoten niku prestasine umurnya mek 51 tahun, Pak. Jadi prestasinya jauh lebih panjang dari usianya. Teng Kediri ini ada seorang ulama besar. Namanya Syekh Ihsan bin Syekh Dahlan. Niku umurnya mek 52 tahun. Umur 29 tahun niku ngarang kitab jenenge Tasrihul Ibarat. Nyarai kitabe gurune namanya Natijatul Miqat. Niku umur 29 tahun. Umur 32 tahun ngarang kitab yang fenomenal jenenge Sirajut Talibin. Nyarai Minhajul Abidin. Niku Mbah Ihsan niku Mbah Hebat. Ngarang ije umur 32 tahun. Hari ini kitab Sirajut Talibin menjadi materi pelajaran wajib dalam bidang ilmu akhlak teng perguruan tinggi Al Azhar Kairo. Niku karangane wong Kediri. Umure mek 52 tahun. Umur 40 tahun ngarang kitab namanya Manahijul Imdad. Sarai Irsyadul Ibad. Niku Mbah Ihsan umur 40 niku. Umurnya mek 51 tahun. Tapi prestasinya jauh lebih panjang dari usianya. Tambah kagungan kitab namanya Irsyadul Ikhwan. Sing nerang nih tentang hukum merokok dan minum kopi. Tong mriku digamblang nih karo Mbah Ihsan, sing seneng rokok iki pendapate, sing gak seneng rokok iki pendapate. Mula sampean niki lek seneng rokok ya wis melu pendapate sing olehne. Mboten. Malah enek dawuh wong iki lek ngerokok ndadekne pikirane tenang, ora ngerokok mumet, kuwi ngerokok wajib. Ngono lho. Oh, gamblang teng niku teng Irsyadul Ikhwan niku. Niku karyane wong Kediri. Umure 52 tahun. Sampeyan kenal karo bapak Gus Dur. Sinten namine? Pak Dur. Padha karo aku tak takoni, sapa jenenge bojone Nabi Nuh? Wah, bunuh ngono kuwi padha karo. Abai Gus Dur iki namine Abdul Wahid, Wahid Hasim. Yai Wahid niku tibane umure 39, Pak. Menteri Agama pertama. Enek sing dawuh wakilan yang mendirikan YIN itu yang merintis adalah Yai Wahid Hasim. Enek KUA niku dawuh ya Yai Wahid Hasim. Umure 39 tahun.
Mbah Wahid Hasyim itu yang ngilangi sila pertama. Dulu sila pertama kan ketuhanan yang Maha Esa dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya. Kalimat dengan menjalankan syariat Islam bagi pemeluknya niku kon ngilangi kalau Yai Wahid, menyinggung perasaan orang lain. Ini umurnya 30 tahun. Yai Wahid itu menjadi panitia perintis kemerdekaan Republik Indonesia. Indonesia iso merdeka. Niku panitiane Mbah Yai Wahid Hasyim. Itu umurnya 30 tahun. Umurnya 30 tahun jadi panitia perintis kemerdekaan. Lebih umur 70 tahun jadi panitia balapan karung ora tahu. Sapa gak kenal karo Jenderal Su? Umurnya pinten niku? 34 tahun. Hampir semua jalan protokol di kota besar niku diabadikan menjadi Jalan Jenderal Sudirman. Umurnya 34 tahun. Beliau punya metode perang jenenge gerilya, menyerang dengan tiba-tiba. Pak Dirman ki nate perang ditandu karena apa? Payudara. Paru-parune sing sebelah niku rusak, Pak. Ini umurnya 34 tahun. Diabadikan menjadi jenenge jalan. Umurnya 34 tahun. Awake dhewe umur suwidak ge jeneng jalan Gang Buntu ae ora kanggo awake. Lho tenan, Pak. Sampeyan kenal karo sampeyan nek lagune apal, tapi pengarangnya gak kira apal. Biyen bangsa Indonesia ki perang ini nate nglokro, Mbak. Terus ada orang yang mampu menciptakan lagu patriotik. Maju tak gentar membela yang wong-wong ki gak semangat perang, dikai lagu kuwi semangat nih. Sorak-sorak bergembira sampai tiga berjanjian marhaban ya nurul. Wah ini wis ngarang sapa kuwi? Sapa muni Pak Lukman? Sing ngarang Kornel Simanjutak, usiane pira? 20 tahun, Pak. Hari ini sapa sing gak apal lagu-lagu patriotik? Sing ngarang iku mong non muslim, usianya mek 20 tahun. Prestasinya jauh lebih panjang daripada usianya. Sama nek Jakarta nek bandara jenenge Halim Perdana Kusuma. Niku sapa niku? Niku cah Madura. Umure pira? 20 tahun. Ngiburne kapal Pak teko Thailand balik dibedil karo londo ceblok kapale, Pak. Beliau teknisi kapal terbang, Pak. Akhirnya diabadikan menjadi nama bandar udara di Jakarta jenenge Halim Perdana Kusuma. Niku umure mek 20 tahun. Bangsa ini pernah punya wanita hebat jenenge Raden Ajeng. Lahir 21 tahun. Ora nek sing hafal. Lek 21 April kabeh hafal. 21 April tahun sopo sing iso jawab karo Mbah Yai Mukarrabin dikai peda federal. Lho PCNU anyar piye? 1879 Sedo. Sopo sing hafal? Sopo sing hafal? Pak Lukman tok. 17 September 1904. Kartini ki umure mek 20. Sapa gak kenal Raden Ajeng Kartini? Raden Ajeng Kartini itu wanita hebat, duwe paman Bupati Demak, Raden Mas Aryo Hadiningrat. Bupati Demak niki bupati sing seneng ngaji, Pak. Lah Raden Ajeng Kartini ki suatu hari teng pendopo kabupaten nenek pengajian sing ngaji Mbah Soleh Darat. Lah Mbah Soleh Darat nerangne ngonceki suratul Fatihah mulai bismillahirrahmanirrahim sampai waladhdallin dionceki. Kartini kecil, Kartini muda hadir ngrungokne ndomblong, Pak. Mari dijekne Kartini batin. Aku lho dijekne surat Fatihah. Atiku kok koyok ngene ademku ya. Dah niku aku lek roh isine Quran. Akhirnya matur teng pamane, paman kula duwe masalah. Sing saged jawab mek setunggal Mbah Yai Soleh Darat.
Jadi Mbah Yai Soleh Darat diundang nang pendopo, nerang Fatihah, Kartini terus penasaran. Kula ndek masalah paman jenengan dugek ngene Mbah Yai Soleh Darat. Kula tak takon. Akhirnya diterne, Yai niki ponakan kula namine Kartini, kagungan masalah. Piye nduk Kartini? Kula badhe tanglet Yai. Pripun hukume lek nek wong duwe ngilmu tapi ngilmune mboten dibagi dengan orang lain. Piye lek wong duwe ngilmu, ngilmune mek digawe dhewe wong liya ora diwulang. Mbah Yai Soleh Darat jawab, dosa nduk. Wong ki lek duwe ngilmu kudu disebarne didum karo wong liya. Oh nggih Mbah Yai, lek ngoten kula nyuwun dhateng panjenengan, jenengan terjemahaken Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Mergo sing saged nerjemahne namung jenengan, lek jenengan gak gelem nerjemahne jenengan. Teng biografine ceritane Mbah Yai Soleh Darat terus nangis, Pak. Sejak itulah Mbah Yai Soleh Darat berani menerjemahkan Al-Qur'an dalam bahasa Jawa. Sing selama ini belum ada yang pernah berani karena dianggap bid'ah. Gak wani kiai-kiai, tapi Mbah Yai Soleh Darat berani. Akhirnya ditulislah niku terjemah Quran. Akhirnya mireng Raden Ajeng Kartini nikah karo Bupati Jepara jenenge Raden Mas Jayadiningrat. Krana mireng akhirnya Mbah Yai Soleh Darat becek. Tapi ra becek gula, ra becek beras, nduk Kartini iki lho pesenamu wis dadi separuh. Iki jenenge Faidur Rahman. Dadi sing berani nerjemahkan Quran selain bahasa Arab niku Mbah Yai Soleh Darat. Iku enek wakilah se-Asia lagi pertama niku. Dan sing usul sapa? Wanita istimewa jenenge Raden Ajeng Kartini. Akhirnya dilungne, akhirnya karo Raden Ajeng Kartini bendina diwaca, Bu. Akhirnya Raden Ajeng Kartini menjumpai ayat wonten surat Al-Baqarah, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Menangis Raden Ajeng Kartini. Diterjemah nih, Allah ki nulung wong-wong sing padha iman ditulung saka dalan peteng nuju dalan padang, yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Aku termasuk wong untung krana aku mbiyen gak ngerti isine Quran, saiki aku ngerti. Sing biyen aku peteng karo Quran, saiki aku padang karo Quran. Mula akhirnya karo Raden Ajeng Kartini, apa-apa yang ada dalam Quran ki ditulis dipindah jadi catatan kecil terus dikei judul habis gelap terbitlah. Niku saking Quran, Pak. Artinya Kartini itu menginspirasi perempuan kongkon sregep ngaji. Ora mek ning dapur sumur nyapa wong wedok kon ngaji. Lha tujuane Kartini ben kualitas ibadahe gak kalah karo wong lanang. Lek wong lanang ngerti syarat rukune salat, wong wedok ya kudu ngerti. Lek wong lanang ngerti fardune wudu, wong wedok ya kudu ngerti ben kualitasé padha dalam urusan ibadah. Nah ternyata karo wong saiki diselewengne, disalahne, dimurati keliru. Rumangsane Raden Ajeng Kartini kuwi emansipasi wanita. Lek wong lanang iso menek wit kambil, wong wedok ya kudu ora ngono. Lek wong lanang bal-balan, wong wedok ya. Lek wong lanang tinju, wong wedok ya. Duduk kuwi cita-citane Kartini. Cita-citane Kartini jenengan gelem teko nang pengajian iki. Mula winginane pas hari Kartini iki enek tukang tambal ban tergandeng iki ning Probolinggo. Lah kok karo TV-ne dikeki judul Inilah Kartini Masa Kini. Wo pekok kowe iki. Jadi cita-citane Kartini iki wong wedok kon sregep ngaji. Kartini itu usiane mek 20 tahun tapi prestasinya sampai hari ini dikenang orang. Loh lek ngono Raden Ajeng Kartini iki tibane Bu, gurune padha karo Mbah Hasyim Asy'ari, gurune padha karo Yai Ahmad Dahlan. Mbah Hasyim Asy'ari ki gurune ya Mbah Soleh, Mbah Yai Ahmad Dahlan ki gurune ya Mbah Soleh. Jadi cara Raden Ajeng Kartini ki umure panjang, tak bayangne iso dadi ketua muslimat to. Sunan Ampel niku sakniki niku sedone wis sekitar 540 tahun lho, Pak. Sunan Ampel. Mungkin usianya 70 tahun. Tapi prestasinya 540 tahun cek dikenang orang. Sopo gak manfaat nih makomi Sunan Ampel. Mulai bakul jajan, bakul jilbab, bakul kelambi, bakul sarung. Tukang becak, elep, bis, perhotelan.
Kabeh jutaan orang manfaat nih makomi Sunan Ampel. Sunan Ampel itu prestasinya jauh lebih panjang daripada usianya. Lho lek ngono wong urip ki sing penting pres. Sing penting pres. Kita tahu Mbah Umar Thayyib punya prestasi apa ki? Meninggalkan pesantren. Orang punya prestasi. Terus sampean batin lek ngono kula napa prestasine Pak Lukman? Arep koyok para kiai-kiai ya ora iso, arep koyok Jenderal Sudirman ya ora iso. Lah terus apa prestasine awake dhewe? Loro ya Pak. Satu, ciptakan prestasi di tengah keluarga masing-masing. Wis kuwi ae wis. Lah piye sampean arep go nasional ya ora iso. Sing dadi bapak dadi bapak sing apik, sing jadi ibu jadilah ibu yang mergo Kanjeng Nabi sederhana. Khairukum khairukum li ahli. Orang yang terbaik di antara kamu itu terbaik di tengah keluarga masing-masing. Wis mulai hari ini sampai nek dadi bapak sing apik, nek dadi ibu sing apik. Di saat panjenengan meninggal nanti, jenengan dikenang menjadi bapak yang baik, dikenang menjadi ibu yang baik. Wis kuwi ae. Sehingga nalikane jenengan sedo Pak, sampean diceritakne apik tenan lho Nduk. Bapak iki gak koyo bapakmu. Rumah tangga karo ibu 50 tahun, getak 2 tahun nduk apa meneh ngeplak. Ya Allah, bapakmu karo ibu sayange. Lek nyeluk ibu ki diajeng. Lek nyeluk ibu ki bunda. Ibu terus bales nggih Pak Ndah. Jenengan dikenang menjadi bapak yang baik. Lho nggih. Ngomong nih lomane Nduk. Bapakmu di rumah tangga karo ibu pendak bayaran blek nang ibu. Bapakmu ki gak tahu Nduk nyekel duit, arep tuku rokok njaluk ibu, arep nyapa njaluk ibu. Bapakmu Nduk. Bapakmu ki saking sayangi karo ibu, tahu Nduk ibu digonceng bapakmu. Terus enek wong wedok numpak Scoopy. Disalib ibu nyawang. Bapakmu langsung jawil, pengen Scoopy. Langsung diterni nang dealer, tukok li Scoopy Nduk. Bapakmu dikenang menjadi bapak yang baik. Ngomong nih gemi Nduk. Ora enek kaya bapakmu. Kalau aku karo bapakmu ki rabi ra modal apa-apa. Cek iki lemah kae. Sing dibeni Mbak Yumu kakangmu, kae sing dike bengkel, sing dike toko. Bapakmu ki gemine Masya Allah. Dikenang mak, aja suwalike. Bu nyapa. Terus bapak mbiyen oleh warisan kok ngene mbah kathah. Heeh entek kok. Lha kok saged Bu? Lah bapakmu ngondol ae. Selingkuh. Aja. Wis dadi pahlawan di tengah keluarga masing-masing. Pak wes, lek ora iso dadi pahlawan ning omahe dhewe terus ning ndi neh. Ngomong ning ibadah. Bapakmu ke rumah tangga karo ibu 50 tahun, 2 tahun salat dhewe Nduk, pendak salat masjid jamaah Nduk. Bapakmu ki pendak saulan pisan, kuwi mesti khatam ping 5 Nduk. Bapakmu. Masya Allah. Tahajudan istiqomah Tuhan istiqomah bapakmu. Tenan. Weruh ora Nduk, pas bapakmu mati kae lho Nduk. Weruh ora Nduk. Bapakmu pas ninggal kok pangku kae lho Nduk. Ditusik weruh dhewe bathuke bapakmu ngecap ireng Nduk. Kuwi ora kejeltos tembok Nduk. Kuwi mergo bapakmu sregep tahajudan Tuhan. Pak ayo dadi bapak yang baik. Wis ora usah ndaki-ndaki wong sing apik-apik di tengah keluarga. Ngono lho. Aja malah kuwalik karo wong liya loman karo bojone cowethil. Enek apa ora yu? Wong ya teko. Senengane mesti gawe puisi. Pak guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan goleko. Wis to sampean ku hebat rono-rono, tapi karo keluarga enggak hebat iki dawuh Nabi elek.
Lek karo wong liya iso guyon tapi karo anak bojone gak iso guyon. Elek. Elek. Enek tau wong lanang ora iso guyon karo anake. Pendak bapake tek ning omah wis, ibuke karo anake cep. Ora wani guyon. Lek guyone ibu, aja omong ene bapakmu kon ndasmu dituthuk ulek-ulek kowe kok. Enek lah ngono ki. Mbok bapake metu ki anake karo ibuke guyon. Lah dilu bapake teko, bapakmu teko meneng. Iki bapak opo iki aku? Iki bapak opo satpam? Lho tenan, Pak. Kula niki gak ndaki-ndaki dadi wong. Pokok anak bojoku nganggep aku hebat, selesai wis tugasku. Tapi lek wong liya ngarani hebat, anake gak ngarani hebat, elek. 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 Karo wong liya ngoeklek karo bojone belas ndak tau guyon. Lek bapake turu ki anake lek mlaku jinjit ngene. Saking wedine karo bapake. Ki lek bapak pekok to jane ngene iki. Sampeyan yo ngono yo. Dadi ibu sing apik. Sing nalikane mati dikenang jadi ibu yang baik. Bojone cerita, ibu gak koyo ibumu nduk. Ora enek sak Jawa Timur kalane ibumu. Ibu ki selawase karo bapak basa. Nek diceluk Dik, dalem ya. Kopi Dik nggih siap ya. Nek nyeluk ayah, urung tau nyeluk Kang. Ibumu ki tenan. Ora kaya ibu-ibu kae malah nyeluk sing lanang kek. Nanti kek lagi boleh. Nah, wis to, awake dhewe arep niru Mbah Thoyib wis kangelan, Mbah Umar wis kangelan wis. Wis saiki jadilah awake dhewe pahlawan di tengah keluarga. Tenan. Tenan. Ibumu ki neng dia mesti pamit, Nduk. Urung tau metu gak pamit. Benda arep lunga ya, kula badhe tempeken, heeh. Tangane bapak dicekel dicium, Nduk. Ibumu. Ora kaya ibu-ibu kae Nduk, gelem pamit lek ninggal memean tok. Mbok ninggal memean ya, mendung akor ning pasar, awas lek kudanan tak tonyo ndasmu lho ya. Enek sing gelem pamit nek ninggal memean enek. Wonge ya teko. Gawe kacamata. Iyalah. Aku winginane muni gawe kacamata, sing gawe kacamata cowopoti kabeh. Ibumu ki tenan Nduk, rumah tangga 50 tahun ndak tau duwe keputusan Nduk. Kabeh manut nang bapak. Ibumu lek dijak koncone, "Mbak, sida nderek arisan, sida nderek rekreasi apa ora?" Ibumu mesti jawab, "Sik, tak pamit bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah paring aku nderek, lek ora ya ora." Nduk kenangane bapak nang ibumu. "Mbak, sida nderek arisan apa ora?" "Sik, tak matur bapake Cacah. Lek karo bapake Cacah paring aku nderek, lek ora ya ora." Bapak ki dideleh ngarep Nduk. Ibumu lho. Ora kaya ibu-ibu saiki, "Mbak, sida melu arisan, sida. Melu pira? 3. Gak pamit bojomu to apa? Bojoku manut karo aku." Wis jenenge ibu PKK Nduk, pekok. Ayo awake dhewe sing rawuh niki ciptakan prestasi, minimal jadi bapak yang baik, jadi ibu yang sehingga di saat kita mati kita diceritakan baik, Pak. Sing nomor 2, ciptakan prestasi di tengah kehidupan bertetangga. Bu, apik-apik karo tangga. Wes niku mawon. Mergo nyapa tangga ki segala-galane lho. Jenengan mantu sing rewang ya. Jenengan loro sing ngendangi dhisik ya. Jenengan mantu sing becek ya. Tangga ki segala-galanya, Pak. Mulai nek hadis besok nang akhirat iki akeh wong arep mlebu swarga gak sida. Perkarane apa? Konflik karo tangga. Hari ini ning TV sampai ditembok pager, wah macam-macam masyaallah. Ojo, tangga ki segala-galanya. Sampai Kanjeng Nabi bolak-balik dawuh, aku ki bolak-balik diwasiati karo malaikat Jibril. Jeneng Nabi sing apik karo tangga, sing apik karo tangga.
Sampai aku di keyakinan, oh tonggo ki ternyata oleh warisan. Ternyata mboten. Saking pesene malaikat Jibril datang Kanjeng Nabi, apik karo tonggo, apik karo tonggo. Bu, nyapa awake dhewe kudu apik karo tonggo. Di saat kita mati, kita dipikul di keranda. Pak Mudin mengikrarkan, kula nyuwun kesaksian panjenengan, jenazah niki sae napa awon. Tonggo mengucapkan dengan ikhlas sae. Pak Mudin panggah percaya, awon napa awon, tonggone panggah muni sae. Sae napa awon, panggah sae. Sae mungguhe tonggo niku sae mungguhe Allah. Rasulullah nate disowani sahabat, "Jeng Nabi, kula pengen mlebu swarga." Jeng Nabi dawuh, "Dadi wong apik." "Pripun semerep kula lek kula niki wong apik, Jeng Nabi?" "Takono tanggamu. Lek tanggamu ngarani apik berarti apik, lek tanggamu ngarani elek awakmu ya." Bu, apik-apik karo tangga, padha-padha toko milih otheke tanggamu. Hei, senengamu kok ngene Maret, April, Mei, Juni iki nyapa to? Apa lek sing di Maret, April, Mei, Juni iki lek sampean mantu becek apa ora kae? Tuku lek ora ngene Maret, April, Mei, Juli. Ora lho lek awake dhewe mati sing dhewe ndo Maret apa nglayat to, Pak? Lho lek enek kacek 1000 yo bene to wong dipek tong. Ku sing di toko batin terus omong ngono terus. Apa? Lho lah iya to. Apa meneh anake tangga ning pondok, cara enek batine 1000, dike mondokne anake berarti kan awake dhewe melu urun to. Oh, wis gak usah tuku ado-ado, tuku ngene. Ora usah ngene Maret, April, Mei, Juni kan. Kayak awake dhewe Masya Allah. Pun, deal nggih. Kalau kita bicara haul berarti bicara pres. Nyapa tuh jam-jamku dhewe kenyeh. Yang terakhir, kalau kita bicara haul berarti kita bicara kematian. Krono haul itu memperingati dino sedani kiai. Kalau kita bicara kematian, Rasulullah mengingatkan kula karo panjenengan, isnani yakrahuhuma ibnu Adam. Enek perkara loro sing digedhing karo anak Adam. Enek perkara loro sing gak disenengi anak Adam, enek perkara loro sing diwedeni anak Adam. Napa Kanjeng Nabi? Siji yakrahul maut, nomor siji wedi karo mati. Dawuhe Kanjeng Nabi, manusa ki rata-rata kok wedi karo mati to. Bu, andekan malam hari ini malam terakhir pertemuan kula karo panjenengan. Andekan malam hari ini malam terakhir pertemuan panjenengan dengan suami panjenengan, anak-anak panjenengan, orang tua panjenengan, saudara tetangga panjenengan. Bu, cara bar pengajian iki nyawon jenengan dijabut, panjenengan pun siap, Bu. Pun siap. Pun wani. Kok urung siap terus sebenarnya sing kok siapne apa? Umure 70 kok muni rong siap udah 70 tahun iku lho apa? Lho nggih. Manusa niku rata-rata lek ngomongne mati wedi. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Nyapa ta awake dhewe karo mati itu wedi. Satu, mergo awake dhewe keliru mengartikan kematian. Awake dhewe wedi karo mati ki mergo awake dhewe keliru mengartikan kematian. Awake dhewe kecilik didoktrin lek mati kuwi urip ngene iki dipendem ning jero lemah. Dadi utek awake dhewe ki biyen ngarani mati ki urip ngene iki dipendem ning jero lemah. Ora iso obah, ora enek kancane, peteng dedet ora enek lawangi. Mula awake dhewe karo mati ki wedi, mergo kecilik diomongi lek mati ngono kuwi. Ya salah to. Mati niku mboten dipendem ning jero lemah, mboten niku sanes alam barzah, niku alam donya. Mula cok enek to wong duduk kuburan, Pak, akhirnya disoting karo kancane. Mari lek duduk kuburan terus muni ngene, "He, wong ponggok aja kemlelet. Panggenamu sok ning kene iki lho." Itu bohong. Panggenane wong mati kok ora ning kono, kuwi alam donya ketok. Alam barzah itu bukan alam yang seperti kita bayangkan. Alam barzah ini wonten kitab Ar-Ruh niku tibane indah. Dan iki perlu kula aturne, Pak. Ben awake dhewe ora wedi karo mati. Malah kadang-kadang cah cilik-cilik ya meden-medeni ya.
Sampe delok musola-musola kelek pujian malah meden-medeni. Alam kubur peteng dedet ra enek kancane ra enek lawange. Aku lek krungu langsung mandek tak bengoki dere sapa ala dere sapa. Alam kubur iki mboten ngoten niku. Wonten kitab diceritakni, wonten kitab Ar-Ruh. Napa An-Nawadir mboten ngoten. Itu ada seorang niku ditinggal mati anake wedok. Sausah. Ben dina nangis, Pak. Saking suwine lek nangis, kesel, akhirnya keturun. Sampai nek di bojo njaluk gelang kok nangis, sejarno, Pak. Golek suwi-suwi keturun. Lah tiyang niki ditinggal anake wedok nangis susah. Lah nyapa kok nangis susah? Tegane cowilik. Kula biasa lek ngaji gowedi Gus. Cowilik. Sak glegekane tompes. Cowilik. Sing gedhi mboten enten mriki ya. Sapa sing muni gedhi timba kere. Enek bapak ditinggal mati anake wedok, susah. Lah nyapa kok susah? Bapak iki mbayangne. Nduk, kowe saiki piye ning kono? Gek manganmu piye, lemu adus piye, lemu turu piye? Susah. Saking susahe sampai kesel akhirnya keturun. Basa keturun terus mimpi petuk wong sepuh nganggo jubah putih. Pak Lukman kok gawe cerita berdasarkan mimpi. Ibnul Qayyim niku ternyata teng kitabe kuwatah sing gawe dalil ku mimpi. Mergo ngeten lho Pak, mati iki tibakne rena loro. Siji mati nyawane dijabut gak dibalikne neh. Niku jenenge mati bablas. Nomor loro nek wong mati nyawane dijabut tapi bar dibalikne neh. Niku jenenge turu. Dadi wong turu niku mati, cuman nyawane terus dibalikne neh. Mula dongane wong tangi turu alhamdulillahilladzi ahyana lho. Ba'dama amatana wa ilaihin. Cara kula terjemahane Gusti alhamdulillah jenengan nguripi malih sawise jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mulane nek kitab dawone an-naumu akhul maut. Turu ki dulur lanange mati. Dadi wong turu ki mati, Pak. Mula lek enek wong ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge mati. Yo lek sandingmu enek sing turu ndang bengok sing banter. Iki diinepne apa diterusne? Mergo wonge lek kancamu sandingmu teklak-tekluk tulung ndang diwacakne Yasin. Mergo aku wis meh Lah tenan, mula lek jenengan sare berarti jenengan mati. Kok mimpi petuk wong mati, berarti jenengan ketemu di alam kematian. Jenengan kok ngimpekne ibu nyandengan ning alam barzah seneng, berarti ya seneng. Tapi lek jenengan ngimpekne wong tua sing pun sedo susah, niku ya susah. Lek dawuh Syekh Ihsan niku kongkon nyodakoi kon nylameti. Lah niki tenan. Sare mimpi petuk wong gawe jubah putih. Karo wong niku diduting, "Pak, meneng. Ora usah nangis. Ayo melu aku." Akhirnya dijak melu di dalam mimpinya. Loh kok dijak teng sebuah taman yang indah. Teng mriku kuwatah lare iki guyon playon guderan karo gawa kembang api. Lah si bapak sing anake mati mau tingak-tinguk nang di anakku kok gak enek nang di. Akhirnya takon teng wong jubah putih. "Mbah, anakku lho teng pundi? Ayo melu aku." Akhirnya dituduhi kalau anakmu. Lho kok anake tiyang niku teng pojokan dingkluk karo nangis dibengoki. "Nduk, noleh roh bapake mlewayu." Bapake dirangkul dalam mimpinya. Si bocah muni, "Yah, kula kangen lho karo jenengan. Ayah yo kangen lho karo sampean." Lah sampean nyapa kok gak melu playon, nyapa sampean kok ning kono. Lah iki nyapa kembang apine kok ora disumet. Si anak muni, "Yah, kembang api niki kula sumet ya. Pendak kula sumet mati. Pendak kula sumet mati. Pendak kula sumet mati. Kena apa, Nduk? Ketetesan air mata panjenengan ya. Ya, jenengan iki lek nangis tembus datang kula teng alam barzah ya.
Ya, mboten usah menangis. Kula mboten seperti yang panjenengan bayang nih. Kula saat ini berada di sebuah taman yang indah. Ya relakan, relakan. Kula saat ini pun seneng tengah alam barzah. Bar niku bapak langsung tangi. Artinya apa? Dari cerita ini bisa kita tarik kesimpulan. Tibane wong mati itu berada di alam yang indah. Tidak seperti yang kita bayangkan. Yo, mati nggih. Loh tenang. Sampai teng tapi diceritane uang mati anyar iki lek masuk alam barzah niku dipapak karo sing mati lawas. Jadi tibane ning alam barzah ki enek panitia pemapakan. Jadi enek wong mati langsung masuk gapura alam barzah terus enek sing muni assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, yo kok sampean? Heeh. Lho sampean ora mati tahun 2000. Heeh. Aku wis 20 tahun ning alam barzah. Ya lha sampean kok ning kene? Heeh, mambengi kanca-kanca rapat, diputusne aku kon mapak awakmu. Akhire sing mati lawas karo mati anyar ki dialog. Kaya dialog ning donya niki. Sing mati lawas takon, "Piye kabare dadap langu?" Jeleput. Lah nyapa yo? Saiki enek penyakit jenenge corona yo. Medeni yo. Isuk loro awan mati, awan loro sore mati, sore loro bengi mati. Wah, ngidap-ngidap. Tenan yu, tenan. Medeni yu. Kapan kuwi winginane petang tahun kepungkur, saiki wis ora. Oh alah, saiki wis ayem wisan. Terus sing mati lawas takon, piye kae anake Yutun kae wis rabi apa urung? Sampai pernikahan ditakokne, Pak. Urung, kejalukane angel kok. Ya rumah saku ya ora patek ganteng, njaluke ayu, atik anak tunggal. Adik karepe marang tuane njaluk sing sugih, atik loro-loron. Sampai ditakokne, Pak. Dadi dialog. Sampai ditakokne anu. Wingirane nek pengajian yo ning ngene Mbah Yai Ubaidillah. Sing teko nek wong 3000 sing ngaji Pak Lukman. Watuk malah duwe. Loh, lah awakmu kok roh? Aku jek teko kae. Aku yo bar pengajian kae terus mati. Kira sing batin cangkemmu meden-medeni. Akhirnya terus sing mati anyar ki dijak mlaku-mlaku karo sing mati lawas, Pak. Nalikane mlaku-mlaku ki roh gazebo. Sing mati anyar takon, "Yu sapa kene gazebo kok gau jan begigis?" Ya kae mbahmu. Ya kayak dulurmu, kayak ibumu, kayak mbah yutmu, kayak tonggomu, kayak koncomu. Loh kok suweneng yu? Kulo eling-eling redaksine yastarikhuna min karbin syadid. Kayak saiki ngaso. Kayak saiki seneng mergo ning donya kakean masalah, saiki istirahat. Jadi tibane wong mati ki malah ngaso. Sampeyan iki lek ning donya dawe wong niki lho teng kitab niki lho, rupek terus masalah terus. Sampeyan nek pengen leren kok masalah mati. Mula sampai enek dawuh al mautu tatimu nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna, Pak. Wong iki lek pengen uripe sempurna mati. Quran lho wis dawuh walal akhiratu khairul laka minal. Ya wis genah to. Nek ning donya masalah terus. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak masalah, ra duwe duit masalah, kakean duit. Sedonya ki masalah terus, Pak. Sampe nek pengen gak masalah mati. Lho nggih urip ning donya kaya wong bal-balan to. Ora entuk bal masalah, entuk bal ya. Ora entuk bal kon nguber bal, mesti entuk bal kon ngoperni kancane. Ndelok lek kerenggosan nguber bal tak dicekel digo mulih ning dadap langu gak oleh. Mari dioperni lah kok diuber lah nek kok uber nyapa kok operni. Mula aku ndelok wong bal-balan iki kaya wong kemeng. Ya kuwi gambaran donya. Mula sering diaturne donya iki kaya godhong suruh, siji kasar, siji halus, tapi lek digeget padha pahite. Tapi lek wis ning akhirat, wes gak enek masalah, Pak. Yo, saiki lemah ning pinggir dalan iki lho, larang. Nggih napa nggih? Kene iki sekitar sakru mungkin iso 10 juta. Sama nek gelem mati, gratis lemah ning kono.
Piye? Nggak ngani. Ngani maunya. Mula kadang-kadang lek penceramah ngeden-ngedeni wong mati, pah. Aku jendak patek cocok ya. Lu tak angen-angen iso-iso wong Islam entek lho, Pak. Lah piye wong kono muni kok mati iki ketemu Tuhan Bapak di surga. Mula wong non muslim karo mati kendel. Mergo nyapa mati iki ketemu Tuhan Bapak di surga. Lah awake dhewe mangga didenteni alam kubur petang dadatane kang. Lah susu umat Islam lah yo entek niki. Lah piye wong mati kaya ngene? Mu anak sing critakne, wong mati niku nyawane dijabut kaya hayawan urip niku diklentek lorone lipat 1000. Masyaallah. Ora jan malah meden-medeni to, Pak. Kula maca tafsir Ibnu Katsir, wong mati ki lek mukmin kados jenengan niku kaya banyu diadai plastik terus dijojoh dom, terus cur gak krasa, Pak. Lho sing lorone kaya hayawan dibeset kulite niku wong kafir. Lek kaya jenengan enteng. Sampeyan iman kok. Piye? Mani mau ya? Nak mani? Satu, kita takut mati karena salah mengartikan kematian. Sing nomor loro nyapa to menungso wedi mati? Klasik jawabane, Pak. Gak duwe sangu. Nggih napa nggih? Ibu-ibunya apa tebu wedi mati nang ndek sangu. Lah sampean bendina salat lho apa duduk sangu to? Awake dhewe bendina ibadah iki lho kok apa duduk sangu sehingga di saat nyawa ini lepas dari raga dicekam rasa ketakutan. Ada satu bekal sing istimewa jenenge dinul Islam. Awake dhewe karo Allah dikai nikmat sing paling agung jenenge nikmat Islam. Iki wis gak enek tandingane. Mula Kanjeng Nabi dawuh enek nikmat sing ora diwehne sembarang wong. Enek nikmat sing mek diwehne ngene wong sing dicintai tok. Nikmat napa Kanjeng Nabi? Nikmat Islam. Lek sugih Islam diwehi non muslim diwehi. Sawah hombo Islam diwehi non muslim diwehi. Toko gedhi jabatan tinggi muslim diwehi non muslim diwehi. Tapi lek nikmat Islam mek diwehne ngene wong sing dicintai tok. Artinya lek enek wong ponggok kok sedo dalam keadaan Islam berarti sedo dicintai Allah. Mula Kanjeng Nabi dawuh man dakhalal Islam dakhalal jannah. Sapa sing mlebu Islam mesti mlebu swarga. Amin ya robbal. Kurang di sangu kayak ngene kurang. Sangu Islam iki lho. Kurang. Terus sampean bendina salat iki mbok ge apa? Lho sampean jamaah iki lho sangu. Sapa sing sregep jamaah yarfa'ullah lahu anhu adzabal qabri. Wong iki lek sregep jamaah didohne saka siksa kubur. Wis. Bendina sampean jamaah. Wong sing jamaah yamuru ala siratikal bar nguwot nang jembatan seperti kilat yang menyambar. Wis. Kurang neh. Sampeyan sedina sewengi adus salat ping 5, padha karo sampeyan sedina sewengi adus ping 5, resik napa mboten? Nyapa to salat kok 17 rakaat? Salat 17 rakaat nggih. Mergo manusa urip ki 24 jam. Lah sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe melek. Lah manusa iso nglakoni dosa ki nalikane melek. Enek ning kene wong turu ngrasani. Sing rasani sing turu apa sing melek? Mula jenengan iki kok dikongkon salat 17 rakaat, mergo manusa ki melek 17 jam, sing 7 jam turu. Lah manusa ki resiko dosa sing 17 jam. Mula kongkon salat 17 rakaat kangge nglebur dosa sing 17 jam. Muni gak disangu. Sampeyan pendak Ramadan poso Bu nggih? Mangso Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Sapa sing poso Ramadan dosane di ngapura karo Allah. Kurang. Kurang. Besok enek wong ning swarga mlebu swarga, enek wong wedok nakal mlebu swarga. Mergo enek kirik ngelak karo wong wedok nakal ki dikek omben. Jadi enek wong wedok mlaku ning padang pasir, eruh enek ula. Kok ula, eruh enek kirik ngelak. Akhirnya wong wedok nakal ki nyepot sepatune, golek sumur, petuk, sepatune ge nyibuk banyu terus diombekne ning kirik.
Bila sok enek wong wedok mlebu swarga wong nakal. Mek ngombeni kirik lho. Ngombeni kuwi PSK kuwi pekerja seks komersial nih. Gek sampean selamatan ora ya sering ta. Gek sing kok sedekah iki manusa apa? Kok muni rong desangu lho. Iki sing wis kaji muni gak desangu. Al hajj al mabrur laisa lahul jazaa ilal jannah. Wis sangu neh. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Baca Qur'an, Qur'an musuk dadi penolongmu ning akhirat. Kurang. Ki panggah wedi. Sampeyan iki jan bendina nabung ning BRI tapi dijak ziarah Wali Songo muni ra ndek dhuwit. Duwe modal tapi rawani bu ya awake dhewe iki. Sampai malaikat apal, nabung neh. Sampeyan lek budal jamak, nabung neh. Terus sampeyan deres Quran, nabung neh. Ngono dijak budal kok rawani. Piye? Sapa sing muni Pak Lukman sik, sapa sing muni? Sampeyan iki lebu bendina gak tau sadar. Endi-endi anak wong wedok gelem ngedangne sing lanang, upo sitok iki ganjarane sitok. Pira ganjaranmu bendina atik bojomu mentang. Endi-endi anak wong wedok ngumbahne klambine sing lanang sitok karo Allah dikai 2000 kebaikan, dimaafkan 2000 kesalahan. Sing ngumbah-umbah sampean Bu nggih. Ya Allah, kok apa ganjaranmu sakmono kae iki? Kok panggah budal rawani-wani lha mau nabung ning BRI mbok ke apa? Kuwi sok mben mula karo PPATK diblokir ya ngono kuwi. Wis kok ganjaranmu diblokir wis. Lah piye ora kanggo blas kok ora diblokir karo malaikat. Lah iki mati panggah wedi Gusti Allah blokir nae wis kuwi. Iya ta. Ndi anak wong wedok gawene wedang kopi sing lanang kuwi ganjarane padha karo ngibadah salat sunah 3 rakaat. Yo, kaya ngono ki lho, muni kurang. Mula sampeyan lek gak wedang kopi gak diombe, malah alhamdulillah bathi loro, siji bathi kopi, loro bathi gany. Mula lek gak kopi gak diombe alhamdulillah. Tapi lek diombe bathimu mek ganjaran tok ora oleh kopi. Mula nyuguhne wedang kopi karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga. Kurang neh. Kaya ngoten niku sampeyan dadi wong wedok kaya ngono ganjarane. Artinya apa Pak? Mulai hari ini sampeyan ojo sampai punya keyakinan lek awake dhewe ngibadah gak ditampa karo Allah. Sehingga di saat kita dipanggil Allah kula karo panjenengan takut. Karena apa? Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu khairul lil mukmin. Kematian itu baik bagi orang-orang yang beriman. Lah panjenengan iki kabeh beriman. Ngeten Pak Bu. Nyapa awake dhewe ora oleh wedi mati karo Kanjeng Nabi. Nggih. Mergo Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge seneng ketemu Allah, mongko Allah seneng ketemu tiang niku. Tapi sapa wonge gak seneng ketemu Allah, Allah gak seneng ketemu tiang niku. Sahabat menangis, Pak. Nyapa ki padha nangis? Lah kula wedi lho Kanjeng Nabi karo mati. Lah kula wedi karo mati berarti kula gak seneng ketemu Allah. Lah kula gak seneng ketemu Allah, Allah ya mboten seneng ketemu kali kula. Bat mulai saiki gak usah wedi karo mati. Karena mati itu ketemu Allah. Sampeyan kudu seneng, mergo nek sampeyan seneng kok Allah ya seneng. Bu. Piye? Mani apa oya? Wedi apa oya? Wedi. Kok wedeni ya mati, ora kok wedeni ya wong mati ki barang mesti. 4 tambah 4 8 kok wedi. 4 tambah 4 pira? 8 yo 8. Wong barang mesti kok wong mati wong urip mesti barang mesti kok. Pun mulai hari ini ayo kita ya wedi Pak manusiawi wong Nabi Ibrahim nggih wedi, tapi aja nemen-nemen. Karena apa? Diwedeni ya teko, ora diwedeni ya teko. Pun sing terakhir jane sirku. Piye ambre mati husnul khotimah. Gak cukup sak jam. Apik iki jane. Sing apik tak delemburi tapi kok ya wis bengi. Piye diterusne? Gak cukup sak jam apik sing arep tak omongne timbang mau, tapi wis bengi kok.
Bagaimana resep agar meninggal husnul khatimah? Resepnya telu, Pak. Wah, ning. Tapi wis bengi ya. Apa ngene ae, ngenekne kesepakatan tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Gus Koyum, napa Gus Koyum mau nyeritakne dipek mantu kiai. Kula ijane pengin Gus dipek mantu kiai. Tapi duka ora dipek mantu kiai. Kula niki mbiyen ning pondok iki duwe cita-cita pengin dipek mantu kiai. Mergo kula gak sregep ngaji. Karep kula lek aku dipek mantu kiai ben sregep ngaji. Alah tibane dipek mantu wong tani. Kula kemutan dawe pancen ya oleh putrane kiai niku ya hebat soalnya ya nasabe sae. Tapi kula kemutan dawe Mbah Yai Lirboyo. Ya lek rabi golek nasab iki ya lek entuk. Lek gak entuk gawe nasab ae. Satu kalimat yang menarik. Kowe lek iso ya golek nasab sing apik, dene kowe gak iso ya gawe nasab sing apik. Jenengan iki lek iso dipek mantu kiai sae, Pak. Mergo nasabe sae. Tapi lek ora iso ya wis gawe nasab sae ngono ae. Dadi ora usah ngenteni dipek mantu kiai, tapi dadi yo kiai ngono ae. Para hadirin, kalau kita bicara haul berarti minimal kita bicara 3 hal. Kalau kita bicara haul yang pertama berarti kita bicara ulama. Krono kata haul itu memperingati dino sedone kiai. Niku jenenge haul. Jadi lek dino sedane kiai niku disyukuri, dislameti, niku jenenge haul mergo kiai. Lek sampean aja haul pengeling-eling. Duduk kiai kok haul. Jadi lek bicara haul berarti bicara kiai, bicara ulama. Karena sing dihaul iki mesti kiai, ngene lho. Tukang kontainer kok haul. Ngeling-ngeling, ngene lho. Dadi kaya Mbah Yai Umar Thoyib haul, Mbah Yai Ubaidillah niku haul, ngoten. Iya, haul kiai kok. Lurah iki ya pengeling-eling. Lurah kok. Kalau kita bicara haul, satu kita bicara ulama. Kalau kita bicara ulama, ulama itu manusia istimewa di atas bumi ini. Jadi makhluk Allah sing mulya niku jenenge ulama. Sampai jeng Nabi dawuh mautul alim mautul alam. Sedone kiai itu dukane alam. Jadi lek enek kiai sedo, alam itu ikut berduka. Kula kemutan nalikane Mbah Maimun Zubair tindak haji, niku sedo, Mekah itu ndak pernah hujan, turun hujan. Oh bener dawuh Kanjeng Nabi, lek sedone kiai, sedone ulama iki dukane alam. Guru kula Al-Maghfurlah Syekh Abdul Malik bin Iksan niku nalikane sedo jam 11 panas niku disarekne itu di bawah matahari ada mendung berbentuk cincin, Pak. Saat ini jenengan ketik teng Google tasik wonten. Jadi Yai Malik itu dihantarkan ke Makbaroh. Niku matahari niku ning ngisor niku enek mendung berbentuk cincin sing nutupi matahari ini. Jadi jenazah mulai teko pondok Jampes dibeto teng Makbaroh 1 kilo itu mboten panas blas, Pak. Masya Allah. Sampai Al-Maghfurlah Mbah Yai Zainuddin ploso dawuh wong sedo ora kaya Kang Malik nek nyeluk Kang. Kang Malik sedo ki alam ikut berduka, Pak. Oh bener lek ngono. Dawuh Kanjeng Nabi sedone ulama, sedone kiai itu dukanya alam. Ini menunjukkan apa? Ulama itu hebat. Bahkan nenek dawuh ninggale wong sak kampung kuwi luwih enteng tinimbang ninggale satu ulama, Pak. Dadi wong sak kampung entek. Kuwi cek abotan ninggale ulama sita. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh ittabi'ul ulama fa innahum syurujud dunya wa masabihul akhirah. He manusa manuta ulama. Ulama ki damarin dunya, ulama ki lampune akhirat.
Ning donya nu kudu melu ulama, Pak. Hei, melu ulama. Urusan son horeg iki melu ulama. Aja melu penceramah. Apa meneh penceramah mondoke ra genah. Lho nggih. Bolak-balik tak atur ning donya ki melu ulama. Niki sing dawuh Kanjeng Nabi. Sing mutusne son horeg haram ki duduk wong-wongan, Pak. Wong tenan kuwi. Mboten ulama-ulama niku ulama tenan niku. Prosesnya panjang. Pertimbangannya panjang. Saiki ra melu LBM muni alah ndak apa-apa. Mula aja melu penceramah awakmu, melu ulama. Enek apa ora nyon horeg? Enek. Minuman kuwi halal, tapi lek wis minuman keras kuwi haram. Minuman kuwi halal, tapi lek wis minuman keras haram. Krana nek mafsadahe. Son kuwi halal, tapi lek wis nek horegku kuwi nek mafsadahe. Mula diharamne mergo nek horegku. Ngono lho. Maksudku ngene, sampean iki panggah melu son ya melu son horeg. Tapi yo ati iki kudu yakin lek iki tidak boleh ngono lho. Dong nggih sakniki nek kiai muni ngene buka aurat iki haram. Lho dene sampean jek buka ya urusan sampean karo Allah, tapi sampean kudu yakin sampean buka aurat iki haram ngoten lho. Dadi melu ulama. Dadi ning donya awake dhewe melu ulama. Lah nyapa ning donya melu ulama, awake dhewe iki ning donya mengemban satu misi, Pak, ibadah. Lah ibadah ki butuh syarat loro, siji ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng Nabi. Lah awake dhewe hidup di masa sing jauh karo Kanjeng Nabi, mula kudu melu ulama. Mergo ulama iki sing ngilmune Kanjeng Nabi ki runtut sampai teko awake dhewe. Niku sing gawa ulama. Mula ngaji ki lek ning pesantren kuwi ngilmune ngilmu lawas, Pak. Lah saiki lek dimulang watok ngono. Gadane Imam Malik. Imam Malik ku tabiin kok. Jadi ning pesantren ki ngilmu sing dulang niki ngilmune ulama-ulama mbuyen sing masa hidupnya itu dekat karo para sahabat. Mula ngaji ki sing paling ideal ya ning pesantren sing salaf ngeten iki. Ya ngoten, putrane iki lek iso dipondhokne ngoten lho. Mau diaturne karo Mbah Yai Mukarrabin, Masya Allah, anak gila ning pondok minimal oleh telu yu. Siji sholati terjaga. Temen anakmu ning omah sholati pelayon no. Tapi lek kok titipne Mbah Yai bet, wis ben diurusi Mbah Yai bet sampe ning omah tenang, ning pasar tenang, ning kantor tenang. Lek perlu ning luar negeri tenang. Tapi lek anakmu kok deleh omah sholat tok pelayon wisan. Nomor loro anak gila ning pondok untungnya apa? Keluyurane terkendali, Pak. Kula niki lek mulih ngaji kok malam Ahad ki rata-rata luar kota. Wis begitu masuk Serengat sampai Kankap wis ra pedhot bocah pedah montorane. Cek usia SMP SMA ya anake sapa ya? Lha iki nyapa iso ngene mergo gak mondok. Bungok-bungok goncengan papat gelut ning dalan. Enek sing gelegeken ai. Niki mergo nyapa ora mondok. Mergo ning pondok iki gak leh nggo motor. Apa meneh anakmu kok cekeli motor, kok cekeli HP wis tektung wis. Ndolek HP iki mboten elek, Pak. Cuma nek anak-anak kita akidah rung rusa, wah disalahgunakan. Aku lek nek kiai muni HP setan gepeng ora tek cocok kok. HP iki manfaate gedhe. Saiki lho ning dadap langwi wong mati apa enek layon-layon. Sing layon-layon yo HP kok pisan. Mbiyen layon-layon. Lho nggih sampean saiki ra ketemu dulur iku lho 10 tahun iso nyambung neh ya liwat HP sampean. Nggih napa nggih Bu? Sampean saiki arep gawe jajan apa tuku resep, tuku buku resep, HP. Bagaimana cara mengolah ketela pohon? Celek muncul nomor 1 jemblem. HP Pak sakniki. HP iki lho sampean iki lho takon masalah agama senajan itu kurang pas. Ujune jenengan sowan gini Mbah Yai Ubaidillah, gak kanten. Sampean ketik bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu. Muncul wis jawabane. Lho nggih Pak. Dadi HP iki manfaate gede. HP kula iki karo anak kula dikai kamus bahasa Arab, Gus.
Jadi kalau lek maca kitab gak koyo biyen buka Yal Munawir. Saiki tak ketik kalau satu kata muncul wisan. Iki lho, HP koyo ngene. Oke. Wong kula niki nembe ngaji king Samarinda, nembe ngaji king Tenggarong, nembe ngaji king pundi ku jenenge Lampung. Wonge ra mara. Iki lho. Iki lho, wonge ra mara HP. HP iki nek ngulek-ngulek angitmu. Demaki ditimbali rene kan ya panitiane ra nggenku ta. Apa nggenku ora? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Iki kapure ngaji teng Pondok Dadap Langu, oke aku. Kula sowan apa mboten iki? Gak usah, sowan malah ngekne teh aku. Paling kowe iki ya ora nggo gula aku. Jadi ku HP. Jadi HP iki jane apik. Ning sayang HP iki dijak apik kenek, dijak elek ya. Lha kok ketik ya no metu kuwi. Oh. Kok ketik oh iya. Lah anak jenengan nek sampean titip ning Gus Koyim, kok titip ning Pondok Dadap Langu. Engko akidahe ditata. Lek wis ditata engko lek nyekel HP iso milah iso milih, ngoten lho. Anak sampean iki lek ning pondok, mulai kok pondok njaluk HP sampean tukokne. Insyaallah iso milah iso milih. Lho anak kula iki pendak taun iki koyo ganti HP, tak turuti. Ternyata diteliti yo gak nyapo-nyapo. Tapi kudu mondok. Jadi anak iki lek mondok salate terjaga, nomor loro kluyurane terkendali. Nomor 3 sing penting, anak iki lek ning pondok oleh barokah dungane kiai iki lho, Pak. Anak iki paling ampuh iki dungane wong tuane dewi-dewi. Luwih sempurna dungane wong tua iki didorong karo dungane kiai. Lho nggih. Sampeyan rasa gumun lek enek alumni pesantren ning pondok ra tenanan. Teko omah jadi tokoh agama. Loh, kenapa bisa terjadi? Ada keberkahan doane kiai. Kula nembe ngaji king Kebumen, mantul king Kebumen teng Jogja, terus mampir ngene kanca kula teng Magelang. Biyen mondok teng Jampes iki ra tenanan setahun mek anu. Wes kluyurane cekeli pengurus. Nawakal kula dolan mriko subhanallah. Bangun omah ki entek 1 miliar dereng mari. 1 miliar ki durung mari. Sandinge ki masjid apik tak takoni sapa sing bangun kuwi. Alah ya wong-wong kuwi tak ewangi. Ternyata dia menjadi tokoh agama teng mriku walaupun di bidang materi. Dia menjadi tokoh dalam bidang materi. Tak takoni awakmu ki biyen ning pondok ra tenanan kok iso koyo ngene iki piye ceritane? Enggak ngerti Kang Lukman. Pengen roh. Apa Kang Lukman? Kowe ngene iki mergo oleh barokah dongane kiai. Iso anak iki lek pengen oleh dongane kiai pondokno. Kula iki tenan lek ora oleh dongane kiai, nak mayu. Nak mayu. Lho tenan kiai kula iki kitab sitok ora duwe kula. Kitab sitok tamat iki gak duwe. Bolong-bolong. Kadang gelem ngaji, kadang ora iki wis ilang. Lho saiki gak ngekake tang imam tahlil ki payu yu. Payu mergo nyapa? Oleh barokah dongane kiai. Niki YouTuber iki utawa tukang kontener goleki aku. Enek sing panggah ngetutne. Enek. Dek ngono kuwi aku ora dibagai belas. Wih. Mula ayo mondok. Kan prihatin sing ditakni Yai Mukarrabin. Salat kok sedina mek sitok iki. Mergo nyapa gak mondok. Putrane ayo mon. Kadang mikir sok mondok dadi apa. Lah wong-wong ora ngerti to lek wakil presiden Mbah Yai Ma'ruf Amin iki pondokan dadi wakil presiden iki. Sampe nek ditakoni anakmu lho kok pondokne sok dadi apa? Jawaben ae wakil presiden. Lho Bupati Malang ya pondokan sudah di bupati. Wakil bupati sing winginane jenenge Rahmat Santoso. Wakile Makrini niku pondokan lho. Kula ngaji teng pondok teng Ponorogo panggih beliau nih lho Pak Wabub kok teng mriki. Lah niki sing di pondok kanca kula lho Yai. La ilaha illallah. Iso dadi wakil bupati lho pondokan. Kok dadak dadi apa iki? Yo. Lha kula iki lek ora mondok ora dadi ngene iki yo. Lho nggih, bolak-balik tak pamerne. Kula iki ndek kanca sak
kelas zaman SMA ini. Oh, inter tamat SMA langsung jadi pegawai negeri. Kono jadi pegawai negeri aku lagi budal mondok. Kulo tahun 99 rabi, dia wis nyambut gawe wis 10 tahun. Kono yang nglumpukne duit 10 tahun, kulo lagi rabi. Lah kanca kulo tamat SMA 89, nglamar PNS ditampa. Kulo tahun 89 lagi budal mondok. Tahun 99 kulo rabi. Aku cek belajar nyambut gawe. Kono ki lho wis nyambut gawe 10 tahun nglumpukne bondo. Ngono ki lho saiki pendak petuk ning Jember ngono ki ya ora kalah kok aku ki. Lho, kono tumpakane mobil ki lho alumni pesantren yo mobil lho yo. Atik mobile tek apik tekku kok. Lah kono mek Avanza tekku rebon kok. Kono regane mek 90 tekku 300 juta kok. Lho ora kalah jane wong mondok iki. Kancaku lagi rabi, aku yo rabi. Ora sombong yo, bojone Cik Ayu bojoku. Tah pondokan bojone elek ya ora patek pantes to. Ketok lek dungane ora mandi aku yo ngono. Lho ora sombong lho, oh sampeyan aja wedi mondokne anak. Kancaku lagi nge-share mangan enak, di-share ning grup alumni SMA. Tak jabri, kowe kok mangan enak tuku apa gratis? Tuku. Lagi alumni pesantren ben dina mangan enak iki lho. Gratis. Aku lagi bendina mangan enak gratis terus gak tau bayar. Atik mulai iki mesti digawani. Mesti. Wis to mbok ning kene ku lak digawani. Ayo alumni putrane digonang pondok, jangan takut. Kanca kula iki dadi pegawai, gajine bulanan, iki lho alumni pesantren. Gak dadi pegawai, gajiku jam-jaman, Pak. Mari ngene bayaran iki engko. Lho sedina wis pindho ki bayangno. Lho tenan, sampeyan lek golek mantu, golek pesantren, gajine jam-jaman. Ngono lho. Yo. Ayo mondok. Jadi ulama niku dibutuhne dawuh Kanjeng Nabi mergo ulama ki dadi damare donya. Mergo ning donya ki wajibane ibadah. Lah ibadah ki syaraté loro, siji kudu ikhlas, loro kudu padha karo tata carane Kanjeng Nabi. Niki kita bajuri. Lah piye amri awake dhewe iso padha karo tata carane Kanjeng Nabi? Ulama sing beto, Pak. Lho lek ngono awake dhewe ning donya butuh ulama, nang akhirat butuh, Pak. Nang akhirat awake dhewe butuh ulama. Surujud dunya wa masabiqul akhirah. Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing kena dijaluki nunut ki telu. Dawuh Imam Ghazali wa Trikya. Siji ambiya, nomor loro summal ulama. Sama ning akhirat arep budal dhewe gak teko nggen. Ziarah wali songo lek ra melu rombongan ra teko nggen kok. Kok arep ning akhirat budal dhewe lho. Ning akhirat ki wong sak alam donya kumpul yu, mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Dadap Langu. Sampe nek ning kono ora nek sing nuntun kesasar sampean kok. Lah tibane dawuh Imam Ghazali sing kena dijaluki nunut wis salah satune ambiya. Salah satune ulama. Mula jenengan iki lek khol rawuh itu menunjukkan panjenengan cinta karo ulama. Lah Kanjeng Nabi dawuh yuksarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Sok wong ning akhirat dikumpulne karo sing didemeni. Lek sampean demen karo Mbah Umar Thayyib, insyaallah awake dhewe sok ning akhirat kumpul karo Mbah Umar Thayyib. Kula ngeten iki tenan, ngene iki tak niati ya Allah ditimbali Mbah Ubaidillah. Wis aku mek golek barokah Mbah Umar Thayyib. Menawa sok ning kono aku ki gak slamet roh Mbah Umar Thayyib. Gusti kula nate sowan teng Mbah Umar Thayyib. Kula nate ngaos kali Mbah Umar Thayyib. Kula mulih mboten disangoni niku Gusti. Lah akhir aku disafati Mbah Umar Thayyib kan yo iso to. Mergo wonten kitab namine An-Nawadir. Teng kitab niku diceritakne besok teng akhirat niku enten wong nguwat teng jembatan teng Sirat. Nalikane nguwat ulama niku enek wong ni gelantungan ajeng ceblok teng neraka jahanam. Lah sing arep ceblok ki muni ya fulan akhisni yai jenengan tulungi kula akhire kiai ini noleh ya rajul man anta wong lanang sapa awakmu ajeng ceblok ning neraka jahanam. Lah kok sing arep ceblok muni ana min jumlati asdiqai
Kula niku kancane jenengan, kula iki penderek jenengan. Kula Mbah Yai Umar Thayyib, kula Lukman sing sering rawuh acara haul panjenengan. Ya Allah, awakmu tedul. Akhirnya kiyawan donga ya Rabbi sadiqi Gusti kanca kula penderek kula. Badhe ceplok Gusti. Akhirnya Allah nimbali malaikat ke lho, enek wong arep ceblok unggahno. Akhirnya dunggah nih kali malaikat, akhirnya sareng kali kiai terus dirangkul, akhirnya mlebu swarga bareng kiai. Niki lho hikmah awake dhewe melu khol, awake dhewe sok harapane muga-muga disyafaati kali Mbah Umar Thayyib. Terutama alumni, ojo sampai alumni kok ora teko khol ya Allah. Kok ora sadar ngilmune biyen teko sapa lho. Kula niki sampai kula wajib nih Pak. Kok khol iki wis lah mbok diundang Pak Prabowo moh aku. Lho lak wis pol-polan to. Mergo nyapa kula luwih hormat ning guru kula. Kula lek Khalil Syekh Ihsan, Khalil Yai Abdul Malik wis ndak pernah saya menerima. 1 tahun nih kalender pun kula bunderi Pak. Oh alah wong aku iki biyen ning bocah ra kenal apa-apa terus saiki iso ngaji iso kaya ngene ya barokah guru kok. Nah, mula hikmah awake dhewe khol itu bentuk kecintaan datang ulama. Lek awake dhewe cinta datang ulama besok ning akhirat kumpul karo ulama. Amin ya robbal